sang Jojo laku Lumantar Cancan make up wedding by Chandra Rosa Lina tindakipun temanten sarwi manginggar-inggar sinabi midhangetaken kungeling persikan sarwi jenar udan kuning. Aturan semonggo dulu aturaken pasugatan ing siang menika sinten mawon diri teman-teman masih matur bisa kawulan bisa masih ada 14 kata-kata pelatih aturaken pasugatan ing siang menika. Setelah berganti busana Mbak Lali, Mas Aziz boleh dadah-dadah tamu undangan semuanya boleh lambaikan tangannya. Mbak Lali atau dadah-dadah boleh dadah-dadah bisa. Nah ting-ting sangat cantik suaramu ayo tarik piye? Sebenarnya sapi bengnya hajan menawar arep makan. Aku kira tutuk lah. Yo Ben, Aku kan sih pengen goyang iki. Sopo sing ndi? Sopo kuwi to? Ya kenal lo piye? Kenapa, Mas? Gak Macak lali mawon dhewe macak lali. ya wong kene iki tak kenal maka tak sayang. Oh ngono. Heeh, kenalan dhisik. Pengen dikenal apa pengen disayang, Mas? Ora apa-apa, bojomu sing ndi? Sing ndi bojone sing ndi? Oh niki kilo. Sing ndi? Jilbab keren. Ya iki lho. Nah. Oh iya, kami Saribir. Kami Saribita. Salaman sayur. Buk. Ya toh mantan nanya Romas. Oh ngono. Baru berapa bulan Bunda? Kakak? 7. Oh sudah waktunya iya. Alhamdulillah. Masih dikepuk, Mas. Nek mbaknya dikepuk wetenge, masih dikepuk, Mas. Aduh, nek sing nyauri ning kene Mas keplosen, Mas. Ora aku menderai. Aku iki bapak ngono ben gak ketut kok. Lah iya. Unik. Nuing. Lah ini karo dhewe isi. Ora apa-apa tak kancani lek. Jan. Aku ki anu Mas baik hati. Iya, tara yo piantun sing baik hati kok ya. Anu, papa mana papa? Kok bernyauri iki lho. Bahasa nyauri iki lho. Papa kerja. Mamane undangan. Papane ning makon mopok. Papa kok mopok lho. Nek kene kok nek sawah yo Mas yo. Ayo akeh sumber benda iki petani tok kok niki. Petani ono pedagang ono wong komplit. Sing kaene apa Mas? Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, makarya datang sumber benda. Sowan wonten balipun Ibu Kita Kartini. Ibu Kita Kartini. Nggih, kanthi anggenipun anggelan hajat
resepsi pernikahan ingkang putri Mbak Leli Ramadhani Dengan Mas? kalian Mas Maulana Aziz Marzuki. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warohmah. Amin, amin, amin. Dari can Can make up wedding mua Rosalina juga vokalis handal. Betul. Tak lupa bareng Alzia musik. Ugi wonten PM audio, ABS audio komplit. Mergo iki Mas iki sedang mengandung anaknya. Oh ngono. Masih kok mengandung kok? Ya? Masih kok mengandung anaknya gitu? Masih mengandung anaknya di dalam perutnya ibunya. Oh ngono, iya. Perlu diterus kok ngomong ae. Randy, Golek kok Mas. Oh iya. Mesti kono duwe kok. Aku boleh sing ra duwe. Oh, golek sing gak duwe. Iya. Golek sapa? Sing ndi sing gak duwe iki? Sing iki pas sing iki. Ya ora usah sungkan-sungkan. Alah gaya merokokan. Kuwi lho sing golek lho sapa? Heeh. Iki Aja mbok dikucai pucuke. sing iki bojone iki. Oh iki ana sing duwe. Iya. Berdiri, bentar berdiri. Ngatek. Loh, iki anae. Pak Mule. Pakmu. Gue nanti gue. Oh, Pak Raden. Heeh. Gue ngasak, Mas. Kok ngasak kok? Kuwi ning tawon kalau lewat. Masak. Oh, krungu ngasak ngono kok ya. Aku kan gue nyopo sing ning kene ya, Mas ya. Sing ning Kita sing guri iki lho, hau-hau nyeluki kowe iki lho. Ah sing ndi iki? Sing hau-hau kan sing ndi? sing ndi to, sing ndi. Wis cekelan Cito tak kei 50 dah cekelan Cito. Nah anu ki hau-hau bose diparani mlayu. Kok Cito lho Mas tau pai 50 yo ora gelem lho. Mas Manggolo. Mas yang satu digantikan yang kecil ya Mas. Iyalah cilik iki centil sekali loh Mas. Jangan salah sini saya. Rasa wedi karo om kowe. Anu nduk. Aja wedi karo. Lah piye tante. Aja wedi karo. Karo uti, aja wedi karo uti. Ayo ini kok. Mas. Krungu para Mas? Gak. Namanya siapa tadi? Krungu para? Gak, belas ora krungu. Ini RPP. Apa ya? Apa ya? Saya. Ini namanya siapa? Loh, Peti. Gurineli RPP. Oh, Feli. Jangan jorok dulu kok kayak kaem. Pakai tinggalnya ketemu Nino mana? Nanti kemudian bahkan itu likur. Semoga lancar persalinannya ya kakak. Amin. Juga tak lupa mempelai berdua. Apa? Saya kok sekelan pakai second. Sekali mas. Kucing mas. Nonton gini. Nah, Wani perang. Sengdi. Ini loh yang apa yang? Wah ini ganas ya main ngerti ya. Kalo pimpinan ini kalo. Cekek tenang ya mikir sisi udah main ayo ya oleh dapat sulit kita gitu aku kok suka dong orang kita jadi mau kenal kok apa jadi kalau berarti aku tak punya diri
Orang itu yang ngasih jangka itu. Ya iya. Kemudian orang itu main kalau coba saya ini Mary ono mau piye? Mary ono mau piye Pak? Ya iya. Nah, yo balik lho. Kakak-kakak pemuda kalau kita lagu apa? Ayang-ayang tujuh loro. Ayang-ayang. Giliran siapa ya? Ayang-ayang. Cuma songgolnya langsung dijogetin. Ya. Itu berapa? Ada. Ayo Surti atau Tamri. Ayang-ayang lagunya. Ojo kota awaknya ini yuk. Cuma sih nggak ya. Mas kalau ini kayak ini saya kita. Reok para bu? Disawer para? Ya. Terus kalau reok para disawer? Dan mana cepat dulu kan ini. Ayo, Kalau mau ini hijau, kresek kan hijau. pintar-pintar kode ya. Sadari kayak kono, Sadari kayak gini kono. oh kalau orang disawer kalau pemirsa, ya lu bukan ini. Oke, siap. Kalau di oke kalau bukan ini, cukiran 2.500. Cukiran itu lumayan ya bapak dia sebenarnya aku. Senang dibeli sama. itu ya pakai serap. Itu kalah nih kok iso. Yuk, bareng sing kita kono ini. Kita kono. Ayo. Pintar-pintar. Ayo, Mas Ejo. Si sopone. Itu tak lulu tak konreok bul. Benar. Aku udah sampai umat yang pamit kali. Amin. Aku dodok. Ayo aku dodok. Pamit. Ikan kalau bukan ini. Dodok. Nah. Ayo. Pamit bukan ini. Dodok. Mantan berdua. Mantan Cicile Bu Besa. Bapak Bu Besa. Bapak kamu sih mandek wis kok. Tenang wis. Loh, Wis jalan. wis jalan. Kita ngomong. Heeh. Anu dodok.
Dadah, dadah, Bugatti, dadah, tunggu. Bu, dia aku kawin dah. Iya. Teko om, ini kok aja. Om ke? Oh, ke mana? Oke. Apa Pak? Yuris apa Pak? Wis dah. Oke, ampun. Ini tirai kotak. Di sini. Pamit pamit nih. Pamit. Kita ngomong pinter gitu kan. Kita ngomong pinter. Pamit orang oleh kopo. Akan reok nih. Ayo, pamit. Tuh, pamit. Lah. Udah. Kita balik kendeng. Anu karomong. Ambil dia karomong. Ya omong sih. Ayo, karomong ini. Ayo, sopong ya. Kakek itu semua kalau itu masih aja. Itu tinggal ya ini ya. Iya, itu apa saya? Oh iya pintu saya. Dia pintu kita kaki. Lele, kok ini Pak? Ini berapa kok ini? Kamu sedih kamu. Kok ini? Selalu kakak datang kontriak ini. Rambiatan kontriak ini, ya sabar. Naik kalau teriak kampungnya. Hei, oh. Sabar sendiri. Sahabat-sahabat sahabat dari sahabat siang bareng-bareng Asia juga Cancan Muhammad. Cancan Mega Makasih banyak saya undur diri dulu ya Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucing sahabat sekalian datang di surga ngaturaken aku manuwun. Ajeng paripurna sedya semoga adicara siang punika katutup sesarengan kanthi kumandhahing lafal tahmid hamdalah. Semoga dene dimanjakan udah foto gamel Mas Manta dan Bang Manta di situ aja tapi berdiri